Meneng, Nduk. Coba tindang Nduk Ketruk. Nggih.
luar biasa. Lagi pertama melu wis kaya rombongan ya, Bro. Ayo, wes matur nuwun Mas Bontot, Mas Bontot. Kuwi trae piyai-piyai luhur saka Laladan Ceper Kurung lho. Apa nggih niki putra Suwargi Ki Warsita lho, menika saking Kurung Ceper Klaten. Adike Mas Anggit, iya. Yen Mas Anggit kae ngendangi Mas Bayu Waji, iki adine Mas Anggit Mas Bontot ngendangi Mas Bayu Aju. Ha iya. Elok temenanan pancen ya Klaten. Ah iya angger bocah Klaten iki mayang ya mesti apik. Nabu ya mesti bergas, nata ya apik. Ha iya. Tur dasare Mas Bontot iki ora ngerti karo wong wedok. Kuwi lho. Adanya hanya pengabdian untuk jagat seni dan budaya. Kan niku lho. Sing angel golek-golekane ngoten niku. Mula sing jiwa-jiwa kaya ngono iku kudu sing nguyung bareng-bareng lho, Gong. Ha iya. Ha iya. Kaya ngono apike kendangane wajan kaya swara cangkeme, Truk. Ha iya. Coba kaya ngapa? Swara kaya ngono kendang ngene arep kepiye? Dus. Nggih. Dasare sing nembang ya Piyai Kediri ya Birgita Ayu yen bab nembang abote katresnan sing hubungane percintaan iso menjiwai. Ha iya ngono kuwi. Wis pas sing nyinden ki ya babakan katresnan wis mumpuni ning sing ngendangi babar pisan rong ngerti apa itu nama cinta. Apa ya? Mending mangan akeh karo mangan gedhuk. Ha iya. Nggih sembah nuwun ingkang tanpa upami. Bersih dusun tasakuran ingkang dipun gelar wonten ing Gunung Bothak sangat luar biasa nadyan mapan wonten ing dusun hawane adem swasana ingkang seger mahanani manah utawi pikiran dados tentrem menika saestu merga desa kuwi jantunge negara lha kuwi lho Mas Gareng desa kuwi jantunge negara adeke negara lan majune kutha kabeh kuwi cikal bakale saka desa nyibarate desa kuwi oyot kutha kuwi pang dene negara kuwi wite nadyan wite kuwi gedhe pange kuat godhonge ngrembuyung wohe seger yen oyote ora bakoh kena banjir lan lesus gampang rubuh iki mengko dadi yen pengen mulyake negara kuwi janjane sing apik lan sing bener kuwi diwiwiti saka mulyake wong desa luwih dhisik nah kuwi nah sing jenenge mbangun desa kuwi ora mung tanggung jawabe Pak Lurah, Pak Kamituwa, Pak Perangkat sedaya nanging kabeh wong sak desa, wong sak dusun kudu tunggal niat, tunggal kiblat, golong geleng gilik rasane anggene tansah nengenake gotong royong. Mula desa sing apik kuwi mesti nengenake marang musyawarah, tegese ngregani lan ngajeni karo panemune sapa wae. Raharjane desa kuwi tukul saka bumi ingkang dirawat, sejarah sing dijaga, bumi utawa budaya sing direksa, tradisi ingkang tansah diuri-uri. Bumi ing desa sing subur kuwi pancen anugrah. Ning desa bakal endah lan gawe bungah yen pejabate ora serakah ning tansah amanah, kawulane tansah nengenake guyub rukun, insyaallah kebak ing reh barokah. Lah kuwi ya amin ya rabbal alamin. Ya ngono kuwi. Kuwi lho, anakmu cilik-cilik loro kuwi lho. Iso sak kucing kaya ngono kok ya ngati gara-gara tenan ora ya. Nanti kaya Tom dan Jerry. Ayo. Piye? Wis nguyuh pindho. Masalah. Nduk, lek nyinden tak omongi ngangge pampers. Ya. Ben ora men pipis wae. Wis ngono ki lek diempet ya dadi penyakit ora ya. Bener mau nggih. Sik iki mau sore dereng kula waca pamundhut-pamundhut saking para sutresna budaya. Mangke perkawis tembangipun nggih kalih mlampah. Nah, men ora dadi cuaning penggalih. Sugeng dalu Pak Dalang nyuwun tembang Semar Badranaya. Wah. Bapake, ha iya wis gawe tembang barang. Iya. Kuwi judule dudu Semar Badranaya ning Semar mbangun kayangan.
Tembang Bratasena ingkang nembangaken Bu Kesi yen Semar Badranaya ingkang nembangaken Mbak Lucy Brahman. Wah. Saking tim panitia, salam warga Gunung Botak, masyarakat guyub rukun, sehat lancar dan murah rezeki. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking kula Pak Mus RT 6. Nyuwun lagu Podang Kuning Sekar Taji kalian Gubuk Asmara. Yang terhormat, permisi Pak Dalang, kula minta gending serampat. Wah, iya. Lorowati. Gending niki kula kirimaken dumateng warga Gunung Botak sedaya kemawon. Iki lho rungokno. Dadya godhong aja sampe nyuwek, dadya kayu aja nganti nyeklek, lemah aja nganti ngancik. Wah, apa iki? Dadya banyu aja sampe nyiduk. Waduh, nggih. Sekian terima kasih dari Seger. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalam mugi sehat selalu amin. Kula saking RT 4 nyuwun gending ngalamuning ati. Wah. Katujuaken dumateng warga agung Gunung Botak mugi kahibur utawi kena kangge jampi sayah. Nggih. Saking kula Al Fakir Muhammad Fasih Al Azizi. Ayo, wah nggih. Ya engko dipinangkani yen iso ya, Truk. Nggih, sak gaduhing nalar sak kadaring lampah. Kula aturaken dasare sing ditenggani karo Pak kami tuwa. Ah iya pancen biasane yen Pak Wo ki nenggani nganti sak rampunge, bar kuwi terus nyalami karo dalange, terus matur nuwun karo dalange, karo ngendika, "Aja kapok Pak Dalang," ngono kuwi. Iya, Bu Kesi sing ket sore rung nembang, Truk. Masa? Eman-eman lek ora ditanjake ndak ngantuk engko wong. Ha iya, Bu Kesi nembang Bu Kesi. Waduh. Ayo Daryanto, Slendro. Wah, iya. Ayo. Nembang apa Ibu? Jineman Kenyon Desa. Wah, iki nggih. Coba pirang-pirang terop ora metu ya. Ayo. Ayo, pancen kuwi ora metu nang ndi kok. Kenyon Desa iki kolaborasi karyane Mas Daryanto karo Ibu Sukesi Rahayu. Nduk Sekar, Nduk Kimora. Iki disinau Nduk disimak digatekke. Mau kapan-kapan ngono yen gabung karo Madang Karang kok ditembangke. Ha iya, aja mung sing kreasi tok ning sing klasik ya kudu diudi men iso dadi seniman sing mumpuni. Ha iya, nggih. Ya, jan. Kenyon Desa. Mboten ngantuk Bu Kesi? Niki malah mboten ngantuk. Nggih. Soalnya terhibur dalu niki enten Dek Cimori niku lho. Kalih Cimora karo sing cilik kaya cilikan kuwi Mas apa sing ireng Sekar Robula. Sekar. Jan persis cilikane Bu Kesi Sekar iku. Tak gadang-gadang cah loro besok dadi sinden kondang nganglang jagat. Wah, bayarane larang lek ra 30 juta aja gelem, Nduk. Malah rene sing wani nanggap, merongos ning omah kuwi engko ora. Ayo ngono kuwi. Tur gumun ade Bu Kesi. Oh gampang ade ya dieloni bocah ngono-ngono kuwi. Ayo ngono. Ya awake dhewe iki pancen wis dadi bapak karo ibune para seniman-seniman generasi Mas Yoyo. Wah nggih leres. Dadi awake dhewe iki menjadi wadah. Madangkaran niku menjadi wadah untuk berkreasi bagi anak-anak mencari kesempatan untuk belajar sindinan. Ngoten. Kan awake dhewe sabar. Panjenengan yo sabar, aku yo sabar ngomong bocah ngono. Leres. Pas sabar pasan. Ayo. Sing ra sabar aku ngomong sampean kuwi lho. Lah mbok kumat nakale nyeluk dijewer kupinge. Ora tau kumat tok Bu Kesi ayo. Sing kok jewer sing tengen sprene si Abang e. Ayo ngono kuwi. Pak Wo lho guyu Pak Wo. Pak Wo to. Aku hopengku kok piye kuwi pancen sok terus mulutan terus ngundang pengajian Mbah Sukron. Oh kaya ngono kuwi Pak Wo. Jane lho le ngatur, le meminit piye carane warga masyarakat iki bareng-bareng kuwi nyengkuyung swadaya iso bersih desa ngene lek ora piyai sing bener-bener jujur, terbuka dan juga dekat dengan masyarakat ora mungkin bisa terjadi. Mula tepuk tangan untuk Pak Wo kita. Wah luar biasa. Nggih. Piyaine ganteng. Wau keng kadoan niku kula sawang kok lho kok mirip-mirip Gus Kautsar ya. Angger nganggo sarung terus hem dan persis Gus Kautsar tenan. Ayo, malah ora Gus Kautsar. Iki cara mbiyen kaya Bang Haji Roma Irama. Ning iki kok mari-mari kaya. Kuwi mau nembang bila kamu di sisiku. Apa kuwi Pak Wo kuwi?
hati rasa ya ayo nggih ya progresi yo pisan kas terus kepenak. Oh nggih, sing nembang nyuwun karo Mbak Lia Sundari. Wah ya. Ugi kula aturaken dumateng Pak Suradi Darmareja Mejayan ingkang kepareng WA lan monitor lumantar streaming. Matur nuwun Pak Suradi, sehat selalu. Ugi kadang kula Ki Joko Saptono saking Cikarang. Matur nuwun sampun kepareng nyimak monitor mirsani lumantar streaming. Ayo. Pak Wari Sugiono Surabaya. Nggih, sembah nuwun. Monggo Mbak Sundari. Ugi kula aturaken dumateng kadang kula Ki Dalang Simon Darasana. Wah, nggih kepareng monitor Pak Simon, Pak Simon. Matur nuwun, matur nuwun. Iya. Lanjut, Mbak.
Nggih, matur nuwun. Saiki genti Mbak Lucy momong karo putu-putune. Wis. Lah wis duwe putu ngene arep aneh-aneh kudune pekewo. Mongen Mbak, ayo. Sapa sing kok dhisikne? Kula seketika sikilku kaya kejiret. Lah apa? Harus tolah piye-piye kejujuku diterokne bocah cilik-cilik. Isin no Mbak, ae masa tolane kok jaran. Nah iya. Ora kaya jaran kaya sapi sampean iki ora. Lah mula yang ngene nggih kontrol. Wah, kaya enek cah cilik ngono. Nggih, leres-leres. Tapi ya dalam hati kecil saya memang bangga nggih. Nggih. Kita generasi penerus niku luar biasa napa meneh Jawa Timur, Mas. Terus bermunculan generasi penerus cilik-cilik suwi-suwi kok aku dadi Mbah Buyut. Nah iya. Isin aku. Sakniki jumeneng nggih, mang pilih sapa sik napa pripun. Iki lho kita masak lagi ginuk-ginuk ngene. Anu sendok melorot roh ya jadi rada tunjukne nak. Kok kathokan ora? Ayo, jenengan nggih jumeneng Mbak Mang Mbak. Ayo, coba kaya apa. Duh. Ya alah. Gringingen sikile. Cah cilik wetenge mblegendong Lah nggih, kula niki estu kelingan momong cilikane Mega Runiken. Ya alah. Kok yo joget tekan mau iki. Heeh, lincah niki ya. Niku krungu gamelan mesti joget. Mboten kok krungu gamelan, enek gamelan ning truk dijogeti kok Dek niku. Saka tresnane karo budaya. Soal luar biasa. Wis dangu nyinden Cahayu? Napa? Sudah lama ikut nyinden? Nggih. Sik rambuté. Niki kula sampun 2 tahun nyindeni. Walah, Masya Allah. Ya. Sok mben nderek ning Ponorogo karo Bu Lucy. Terus nderek Pak Yoyo karo Bu dosen ning Solo. Semangat terus belajar nggih. Nggih. Ya wis. Niki badhe nyanyi napa jenengan? Niki kula mau nyanyi requestannya mbak-mbaknya. Mbak-mbaknya apa? Ya, Kutut Manggung. Kutut Manggung. Oh, Kutut Manggung. Oh iya. Dari tadi disampean tanya toh. Nyanyi apa? Nyanyi apa? Ora pareng ngene Ger. Lek ngene iki nantang nih. Nggih. Panjenengan. Panjenengan nanya toh. Heeh. Nembang napa, Nduk? Terus Kutut Manggung. Oh, Kutut Manggung. Berarti lek Kutut Manggung jenengan mau latihane cah loro ya dijumulne pisan lho ya. Engko pipis neh. Ayo Nduk kene Nduk. Sekar ya saged wah iya. Saged. Oh, nggih. Kaya tembang klasik apa. Ya amit, ibu cak sopane kaya ngene. Jadi kaya lomba por seni iki malian. Diaturi yo. Lah. Lek urung kok dadi Mbah Buyut aku ya. Aku wisin ngene karo pola. Lah iya. Ya Allah. Piye, Nduk? Enggak ndredeg nderek Pak dosen. Mboten nggih. Wis, pokoke latihan mental. Aja pipis. Sok mben nek sangu pempes ya. Nggih. Kebelet ta, Nduk, Kar? Hah? Oh nggih. Nggih. Lah piye? Aja diimpen ngompol nang kono ora. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Lah ngepas, "Hor ketekung cerit" ngono kuwi ayo. Ayo, ora apa-apa. Nggih. Sapa sik? Sekar sik? Ayo, sing luwih senior. Oh iya, nggih. Waduh. Diungkek barang. Nggih. Neno, ayo Nduk. Jos, nggih. Coba oper men ora ngantuk. Kimora, ayo. Paraku Ngenu. harso
sayu. Ha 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 ha. Ya. Muni. Wah. Kimura. Ngopo dadak? Kimura kok dadak ngene iki ngopo? Dadak mantu barang apa? Nggih, kula Nggih niku gaya kula. Oh, gayamu ngono Dadi kuwi ya. apa lek ora ngene, Nduk? Lek ora mantu ora golan ngene gak iso belok-belok, gak iso cengkok ngono ya, Ye. Ngepasne ngono ya. Iki keselak ngompol. Iya ya wentas terus sayu. Masalah momong putu kok ya angel menton, Nduk. Ki lho mbahmu ki peper sak nggon-nggon. Iya, nggih. Ya karo, ya karo. Nggih. Ngeo. Ning belas. Nggih. Nggih. Apunten nggih. Mboten napa-napa. Los. Ning belas. Oh, Mbak Ai lah apik. Ongkek Kar. Wah. Kuwi iso SMA wis ngentekne bengkok kuwi iso ayo ngene. Tenan. Kaya 10 iso ngongkek. tahun kasno seruh duit nah. Ayo. Bulu si Brahman wis diselip, Nduk. Iya. Kira aku nggawa teken. Kene, Ayo. wah, alak sapa jenengmu, Nduk? Sekar. Alah, Kar, kowe arep nyinden nang ndi, Nduk? Ngene, nderek Mbah Yoyo. Ayo. Ayo. Kakar, piye kabare Mbahmu Lucy kaithik wis ra tau nyinden. Alah, kabare jare wis kepoyo-poyo, Le. Oh, anggerane wong diuyuhi. Ayo. Ya iki ya. Wis sik, ya terus. Keringan. Cengkoke bocah keblet nguyuh apike kaya ngono ayo. Estu, niki kali ngempet. Ayo. Dikempet ngisor. Nggih. Cahayu. Genti. Kimura. Kimura, ayo. Anggung nyoman manas Delok nduk Mbah Daryanto sampai mbeweh ora iso mingkem. Ayo. Pas mana ati mah lho kok iso boyoke iso dingonokne nang gumun aku. Menggok sak bageane. Kok ya iso. Ketok iso lek rabine karo bojo ya kereng lho model ngene iki. Sampluk ngono ayo. Ayo. Yo Sekar, manggung. Ya. Hop, saya ganti sing manggung ganti Kimura coba. Ayo, mesti luwih galak iki. Wah. Kong. Nduk, lek sampe nyengkok karo ngene hati-hati ngono, ndaduk kancamu malah cilaka lho ora. Ayo kudu nyawang kiwane sik lho, ngomongin mak dhuk ngono kuwi ora. Nyanyi karo toh nyawa. Iya. Apik. Ya karo. Mangga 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 Wow. Apik. Halo, apik lho Cik. Apik nggih. Mangga. Unik kok ya. Unik mempunyai ciri khas. Ciri khas. Ah. mangga mangga
Monggo Pak Dalang. Wis ra iso apa-apa, Nduk, Nduk ayo. Nguyah ayo. Monggo. Dewasane kaya Mbak Arjutri sampean iki Mbak Sekari tenan elok tenan. Oh iki sapa jenenge Sekari wah sampean wah kaya Mbak Wanda bakal iki ayo. Iya. Apik ya. Yuk anu Kimora. Midangeti. Awas kepala. Kangsa. Wow. Waduh. Modele karo wong lanang pengen ngidek no modele dek ya. Ayo. Ya wis iso ngece ngono lho ya. Iki lek apa mau numpak sepeda motor no iki. Sapa iki Kimoro? Sapa to? Kimora. Kimora iki medeni yo amen ngegas. Ayo. Medeni ora iso minggir blayer. Tapi luar biasa cengkok wis duwe ciri khas dhewe-dhewe kabeh pokoke iki. Heeh. Ya mlebu gending, Kar. Peramitero. Nene. Kami Nalya. Oh, saiki anu, Kimora genah apik iki. Sugeng lenggah. Sik to, kok sik to, wis ngono. Mirene Pak Dalang. Susu modele. Sugeng lenggahipun Pak D Siswantara. Kura rawuhipun nggih. Hah? Kura. Kura ninja. Ayo. Kula rawuhipun nggih. Oh iya, nggih. Sugeng. Sik to, bapakmu jenenge Sugeng to? Mboten. Kok Sugeng bulan baleni? Nggih, gayane. Wah, iya gaya terus. Angger wangsulan dhek gaya wae. Sugeng rawuhipun Pak Siswantara. Pak Siswantara. Sing bagus-bagus dhewe. Sing bagus-bagus dhewe. Sing gagah-gagah dhewe. Wakeh men Pak Dalang. Malah wangsulan ora. Bocah digolekne saweran malah wangsulan ora. Mudeng diumpani lho. Ayo. Es Tunggale kok akeh men sing takone tunggale kuwi lho Dek ya. Iso mbanyol iki ora. Iki iso bocah lho gedhe weh tenan. Alah tenan. Entek-enteki panggung ora. Tenan ya. Ayo. Mbak Lucy ngari buka salon ning. Alah tenan. Oh gak buka salon dodol daster. Ayo. Sapa iki? Ayo. Sampean? Wengi? Oh iya ya. Wangi. Jajal, Nduk Kimora karo Sekar. Sing yuk. Omong, iki aja omong dhewe malah. Dijak mong padahal malah jagongan dhewe. Oh, nggih, napa? Modelmu yang lulu ngono to ora. Ngene lho, tak atur ngene lho. Yuk kuwi Pak Dalang sing yuk kowe cah loro. Ayo, paham? Nggih. Nggih. Ji, ro lu. Yuk.
Sik, Kimura rong muni, rong ketok suaramu. Saiki sampean dhewe. Ayo. Yuk. Yo. Ayo. Yo. Malah balapan motor apik. Dek mau wis ngempot saiki arep ngayang. Ayo. Ayo Kimura, ayo. Kimura. Omben. Lek sing Kimura iki nembang karo juga wis lek ndaleng ngene arep. Mari ngono jenengan genep seminggu mayang ngono kuwi mlakune malah ngene. Semper ya. Semper. Ayo. Melu-melu Kimura. Kimura bulusi. Oh, Kimura tanduk bae wis pipo. Aja bulusi, bulus ngono tok ae. Ayo. Terus, Dek. Hata. Omben. Anono. Piye sing Pak Singa iki mau. Wow. Apik ayo. Ayo wis suarane Bimo. Ayo ngono apik. Terus Duk, apa Duk? Apik Duk. Kula. Heeh. Kutute. Manu ekutut ata omben Putri. Nembang ngono karo nglirik aku rek kae iki lho. Nggih. Kimura lho. Nggih, kula sampean ganteng lho. Nduk, kowe keblasuk lek ngarane aku kan keblasuk ora. Seleramu iki kurang tinggi ora. Sampeyan sok iso luweh entuk kaya Pak Dalang sak luwih tampan, luwih ganteng ngono kuwi. Raitane rambu. Ayo. Mayang Bu, baji tete. Ayo ra gelem mayang dek. Wis. Ayo. Kapan-kapan kok tak undang cah loro ning Madangkara ning Karanganyar ya. Sing mayang rambu ngono ae. Nanti rambu ndodok kotak ngene iki. Kula nuwun. Ayo murid cong Mbak Endut to. Sapa ki mau terus Sekar? Nggih kula. Oke, Akan. Pakan. No. Nah, ya. Manu
Jal, Kimura nerokne ki mau. Ala bapak nganggo mandek. Oe he oa ho. Yo. Hone tok nggih. Yo aja dinyang ngono kuwi ora. Alah bapak nganggo mandek. Oe Kudu nganggo. Oh iya, lek kowe gen apik kowe. Ayo. Kaya lek nyanyi ngono kuwi iso. Yo. Nganggo mandek. Oe. Yo. Ala bapak nganggo. Heeh, nganggo mandek. Ala bapak nganggo mandek. Nah, iya. Malang kekek. Ki aja diupani terus iso Ramadan. Apa dipangan terus iki. Ayo. Bocah cerdas. Pinter tenan Jan ya. luar biasa. Jas ora ya. Masyaallah. Kelas 4 SD sing ngerti mau lanang ganteng ora. Lah iya. Yo, sapa ki? Ayahe. Kimura. Terang nggih. Oh iya. Lah kowe tae ayo Nggih. kleru. Salah ya. Dikei aduh nggih. Ya. Sing niki lho. Aduh. Iya, kuwi penting kuwi. Ayo. Dilajurne kudu nyongklang. Bisa? Waduh, iya. Wah, kuda birawa ya oke aku. Ayo wis, iya. Sik kula. Ayo. Aduh, hai wong bagus. Sik, pas kuwi. Bagus, ngene pas ngelirik Pak Dalang. Ayo. Aduh, hai wong bagus. Kesurupan iki. Niku nek kowe sampe loncat niku. Hah? Niku lho sampe loncat mang. Pas sampean weh ngono mang. Wedi ya. Nggih. Oh, iki golek sampean iki. Jane iki murah endi? Kok malah munggah rono. Iki lho murah ning kono. Ayo. Terus ya. Ayo. Nane. Ah. Mula to? Heeh. Nggih. Ayo. Wangi. Ya. Kuda nyunglang. Oh ya, ayo Pak Heru tak terang dah, ayo. Lali. Mbah lali, Mbah. Tertib kok wadon. Kuda nyongkang
Yo kendok. Sok kowe sok nduk anu titanan caloro kowe petukmu ya padha karo anak seniman-seniman kabeh mesti sok sampean nembang apik tergantung son operator son esuk kuwi Arka kuwi bakal nanti dhek ngangge headset ngono karo glelang-gleleng ngono tenan petuk karo anake Pak Dalang ngono kuwi sampean nek nyendeni aku ora sak barakan ning ora pantes sok karo anake Pak Dalang ngono ya nggih sampean barang yo ya nggih ngono apik banget jas temenan. Piye sik iso ngempet apa nguyu sik? Pipis sik aja dimpun nganti kaya ngono lho, molet-molet lho kuwi ayo. Kula ket mang delok kok. Apa Lha iki ngece kowe iki. Ora, lah awakmu wis nguyu lho kowe urung lho delok nganti keter-keter lho ayo. Ayo nggih, wis pipis sik ra apa-apa pipis sik. Ayo. Pipis sik ayo. Nguyu kono. Piye? Piye? Kaget ya. Piye sik arep nyanyi neh? Oh iya. Nggih, matur suwun nggih. Ora pamit karo Pak Dalang sik pamit. Pak Dalang kula badhe pamit riyen nggih, besok kula MPLS. Apa kuwi? Apa kuwi? Sampeyan ngertos mboten? Ora ngerti. M masa, P pengenalan, L lingkungan, S sekolah. Wow. Masa pengenalan lingkungan sekolah. Wah iya, wah aku malah ora ngerti nduk kaya ngono kuwi ayo. Sampeyan dikek namine MOS. Oh, Mas. Nggih. Mas yo ora sing ngomong kek. Apa? Lah kula mboten napa-napa. Lah terus piye? Nggih. Pulang mawon nggih. Pulang. Nggih. Oh. Terus mengke dalu. Oh. Kula main kalih bapake sampean. Main. Kok bapak? Lah mau main 4-1 Kakake apa domino? Ora ya. Main karo bapake Mas. sampean. Masku. Oh, nggih, Mas. Karo Pak D. Lho. Nggih. Lah iya, Pak D. nggih. Pak D kanggo to? Nggih. Ha iya ngono kuwi, Nggih, heeh. nggih. Tulung kok nembang kudu nyungklang neh. Nek lepas nembang kuwi sampean nggo jaranan tenan iki lho, Nduk ya. Napa niku? Oh, Sing niki to? Ha, nah ngono kuwi ya iso ngono ya apik. Pak Dalang kula kalih Kimora badhe njaluk foto kalih panjenengan. Badhe Lah aku ora masalah lagi Mboten murah. napa-napa nggih. Lah kuwi gelem ae ki murah piye gelem apa ora ki murah kalian. Nggih, kula mboten napa-napa. Karo nggih karo bokonge digolne. Nduk, kowe ora njaluk sangu mbae. Sangune Nggih, bae kula lho. njaluk nggih. Mbae kan. Oh, matur nuwun, matur. Kimora, kowe milih dhuwit apa milih foto? Loro-lorone. Pinter. Ayo, nih. Ayo. Iki sapa kuwi mang sing kudu nguyuh Minta mau. tolong, Cuk. Aku kon moto. Iya, kene. Ya, mbae kon moto, mbae. Wis ora apa-apa, Ngapunten Nduk. nggih. Baik. Matur suwun nggih, Bu. Iya. Oh, sabar. Pakai iki mawon niki. Niki mawon. Iki Nduk, Amit, nggih. apene ya, Ndang. Engko kirimen rene ya. Sendiri Nggih, mriki. Oh, rene ora apa-apa, nggih. Nah, ngene. Jan.
ya. Anu, rodok mepet Pak Dalang to, Nduk? Rodok Pak mepet Dalang apa aja kan? dibokongi. Aduh, isin modele kaya isin-isin modele ya. Hah? Ndi? Pangku. Malah adep-adepan lho. Duran. Rodok jajar Kimoro. Aja rodok rene. Aja. Kimoro rodok rene kene. Kene. Nah, kene. Ayo. Lah nyapa mumpung nyanding Pak Dalang kok. Satu. Sisik, akon piye? Ngene. Ya pancen bapak-bapak isone yo ngene kuran. Kantong ke manut putumu. Ayo to. Tuh dua ticret. 1 2 ticret. Siji neh. Kon alah aja dudur lekekmu mambu lho. Ayo. Oh, lah aku piye terus aku? Lah Pak Dalang piye? Aku ngene dhewe, kok ngene. Oh ngene. Ayo. 1 2 1 2 3. Ayo, salim sik. Ayo. Matur suwun nggih. Anu ya apa? Oh, selfie ya. Selfie nah. Salah. Ya sing sabar to, Le, ngladeni putumu. Penggemarku cah cilik-cilik ra. Kimoro iki sampe kedlubuk-dlubuk. Hei, rong salim kok iso arep minggat kene. Kon njaluk foto salim sik ora kaya ngono kuwi, ayo. Ayo, rene. Ayo, Sayang mung yo kuwi sak anakku to. Ming ngambung ora? Mboten, ayo ora Cium apa-apa. ora apa-apa. Sik bapak sama anak gak apa-apa. Bapakmu ki mumpung bapakmu bar botok ki lho. Ya wis jas luar biasa. Piye? Iya. Nggih. Ayo, teh. Jan kaya Mimin Apri ya. Yo, nggih. Ya. Kuwi yo nggo dingklek barang rek kayan. Betul. Wah, kok isine apa ciki, taruh kaya. Gawa dingklek beto anduk napa niki kok. Wah. Ayo, nggih adus nang ngene terminal. Nggih. Dibeto nduk mame nduk. Nah. Nggih. Pun niku? Salah. Nggih, niki Mbak Lucy, enten pamundhut podang kuning Mbak Lucy. Ayo, nggih. Anu Mbak yo isin. Jenengan nek dereng nembang dhewe to niki wau, ayo malah. Bayar tolak kok isin malian Robi Moro. Ayo. Ayo, monggo Mbak Lucy ke nembang sing apik ngono. Ayo. Oh, ala iya Le. Ayo. Bapakne Mbak, ayo Mbak, ayo. Suarane malih berok kon nggih guyu wae. Ayo. Nadyan wujud. Bukan kaya Kimoro mau. Apa lho le sampean ya pas ayo. Ayo. Oh iya, Nduk, hati-hati. Wah, tasnya gede lho. Kaboten Enggak ada bandel. saweran ya. Iya, enggak ada jajan, iya pinter. Nggih, matur nuwun, bapake, buke nggih. Iki dingklek kula Mas. Buang kangku arep nggowo. Ayo. Aku ki ndek ingi tanggapan kelangan sandal saiki arep kenangan dingklek. Ayo. Ki murai ngapa ora ndang-ndang? Ayo. Wah, nggih. Waduh, duh. Wis. Sik ngombe aku. Wah, ora gagas sisan kaya. Ayo. Dapuk Purnorno iki mau. Anu kon tukang foto tuh. Ayo. Jere kon kok kimono. Ayo. Nadia. Wujud. Wah, halah ya. Engko tukang son barang ki ya, Nger? Ya bocah sopan ya. Bocah iya sing tertib kok ngene iki lho. Kuwi Mbah Kong. Karo Mbah Kong kaya tos Karo barang. kancane modele. Alah Gusti Allah. Lah kae kok ora dhewe ki piye wis kadung ngetungne tangan kae lho, Nduk. Ala, Nduk. Lho sing ngendang kok Pak dosen ora disalimi dhewe to, Ro? Wis ora gagas. Bene ayo. Alah.
Aku mang lek meneng kira aku dinglekku teko. Lah ya wis lak tanggapan neh engko bengi lari sira umum ayo nggih. Teko ngendi? Balik neh. Nadian bareng ki omong to, bareng balik neh. Nadian nang ngono neh engko. Mari ngono, aku jane pegel tak hati-hati yang ngene-ngene goro-goroi pengapes aku. Wedi ku ndak iso mandeg neh aku. Ayo jenenge pengapesane wong wis sepuh ya ngono kuwi pikun bolak-balik. Jenengan ki bintang tamu ning bengi iki mang Pak Sis aneh-aneh ya. Ya. Anu balita karo lansia. Kok panti jompo malah. Alah. Alah. Ayo nggih. Tak baleni neh. Nadia. Wujud ben lali lo. Wujud. Temong paksi. Tapi aku ndak iso lho ndrekne kaya kimono kemo. Ora kudu padha kok. Sing kok ndandut ayo, Mbak. Ayo. Piye ceng kok ndandut? Abot Pak yo, angel lho. Lha aku kok kaya boyo. Ya. Alo semanis terambara ati Kimura bae supportere akeh. Lah iya lagi bak ibuke ya Brahman kaya Mbak Lucy Brahman. Makane lucu putrane kuwi-ginuk. Aja diguyu. Golek isi. Tenan apa ora iki? Oh, tenan. Podhong. Golek isi podang jana ya semono parantene si eksis lho Mbak Lucy iki wis kudu bersyukur jenengan niku. Yo sak barane iso reneng kabeh. Nggih. Iba ya. Lah aku yo ngono lho. Aku ki lek pengacara ning Jawa Tengah moro-moro kok aku dhewe templi-templi. Kok ora nek koncone aku yo. Mbake sak barak aku ki yo wis ora enek. Wis pensiun kabeh yo. Lah ya nek jenengan kumpul karo sing enom ya dadi awet enom. Alhamdulillah jadi kumpul dengan anak muda niku menjadi semangat yang muda. Kula jejer kali beri kita niku ben kesembur ayu, ben kesembur enom. Nggih. Ya. Tondi mau. Nadian ayo. Ibu ayo. Iba bunga tiku Nana nyanding bisa dadi aku dilek kesetrum kimono mau tambah monggo lajeng Mbak Lucy duka saking Mas Bontot ya Mas. Mbak Lucy gen ambekan dhisik ayo.
Mas Bontrot nggih. Bontrot iki panganan, bontot. Oh, Bontrot. Bontot iki anak. Bontot iki anak keri dhewe. Oh, nggih, Mas Bontot. Niki putrane Mas Tantut to. Oh, ponakan. Ngeten lho, fish-nya itu sama bunder. Layak jenenge Bontrot. Bontrot iki geneman bunder kok wedi. Nggih. Bunder. Ya. Yo. Ayo Mas, yo. Sarwing otak dheweke
kaya ndek. Tak seranane. Tantekan polo. Ngungkuli Kimora lho ki mau. Aku isin karo Kimoro. Wae ra nyebut ngono. Elo. Wae kepoyo le. Ya saiki kiri, Mbak Lucy kiri istirahat iki kepoyo tenan lek kuwi. Ayo. Kuwi ngombe kon dhuwur bablas kok. Ayo. Coba Winong, Birgita, Mbak Dian, Mbak Tutik. Iki nek pamendhut serampat sampean mbeksa sik tulung agungan. Ayo. Karep kuwi lagu klangenane Pak Wo ngersakne ket mau nembang kusumaning ati ngono. Ning supote nggih jumeneng serampat. Ayo. Yo berdiri, terang datang. Yuk. Ya. Angen tayub. Bintang kecil